Nek sampun joget, nah langsung plek. Nah kok iki di DP karo. Oh nggih, wis lunas iki. Sawer piyambak. Nek nyawer niku nek pun rampung. Mboten napa-napa badhe kondur nggih mboten napa-napa. Oh nggih. Wah jane iki memang nggih. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu, Mbak Alisa. Elisa. Elisa tak ye. Elisa. Tak iya. Aja nyagat capeng gunung jenengan sing bawa nggih. Bawa dijembleng. Ning nyuwun sewu sak tiba-tibane tiba loro ya dituthuk loro, tiba telu nggih telu. Wah nggih, pun. Nggih ta? Nggih. Dijunjung lan diuncalno. Masa diuncal. Momong anak kok diuncalke. Oh anakku mbeli. Sawang. Iya. Inyong nangis tulung mboten kewer-kewer Pak, masa nangis kewer-kewer. Aturi didawana kembang rawe ya Mbak Klian ya. Nggih, di gedruk-gedruk nggih. Digedruk nak. Nggih. Iya. Nggih alon-alon nggih, kula dereng biasa digedruk. Turi nek alon ora gedruk jenenge. Lan apa? Genjot. Iya. Ya iyalah. Dikepripun? Lah iyalah. Waduh bahaya. Lah kan kula nembe winganane sepisan jajal digedruk. Jebule urung epas. Iya. Gedruke kula maju, mereka mundur. Tuli kudune rika maju. Ya karena maju. Terus dadi gedruk ya? Ya jadi gedruk, mbok kompak. Ya. Kalau begitu loh. Nek kaya kowe ya nyonge tak maju lah. Biar bisa digedruk. Iya. Ayo panjenengane Mas saka Madura mau sing arep bawa apa jenenge caping gunung dikancani Mbak Elisa. Wis iki keras mungsuh keras iki. Ya, monggo. Mbok menawa ki piyayi IKS sing lenggah ning Madura kono. Ya. Ora apa-apa. Ulah iki. Nduk remah, Pak. Wah, ayo. Sandangane wis medeni. Nggih, wah. Panjenengan asli Sawan, lenggah teng Madura, Pak. Oh, berarti bahasane ya doa dong enjo. Bejo. Pripun? Oh, dereng saged. Mboten napa-napa. Panjenengan ngastomik, Pak, ngastomik. Ya. Menika. Ampun ngen kula, nek ngen kula mangke kalau ora iso mayang. Niku, nik. Nggih. Wah. Nggih, asma sinten, Pak? Kula Ngangge mik. Sukan. Iya. Oh. Hanya 5. Gimana? Hanya 5 huruf. Sukan. Ah, ya. Pak Sukan. Lenggah teng Madura pamun pinten Pak tahun, Pak? Nembe kawan dosa tahun. Kawan dosa tahun. Aduh, luar biasa daya. Desa derengipun kula nyanyi nembang. Nggih. Mbok menawi mangke wonten klentunipun sampun kawan dosa tahun wonten Madura. Ah sampean dereng ngerti pernatan anyar teng Gunung Kidul. Kula caosi prisa, wong nyumbang lagu nek klerune nembang hukume 3 sasi, Pak. Mboten napa-napa. Oh nggih. Rak dingoni negara. Oh, nggih mpun nek. Wis malah ora dadak ngliwet. Rencang kula ya lemu kok mah 20 sasi. Mboten pados hasil. Nggih. Pun dingoni. Nggih. Penak. Nggih. Tangi turu dingoni. Nggih, kebuki barang. Monggo. Nyuwun dipun saring Mboten napa-napa, mboten. Sindan setunggal. Mbak Elisa. Nggih, monggo sing kala wau gi badhe nyekar caping gunung. Iya. Elisa ki tuntutane ning streaming ki kudu jogete kudu sing lebih Kula sawer. Oh, sawere mangke. Sawer. Nek sampun joget, nah langsung plek. Nah kok iki di DP karo. Oh nggih, wis lunas iki. Sawer piyambak. Nek nyawer niku nek pun rampung. Mboten napa-napa badhe kondur nggih mboten napa-napa. Oh nggih. Wah jane iki memang nggih. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu, Mbak Alisa. Elisa. Elisa tak ye. Elisa. Tak iya. Aja nyagat capeng gunung jenengan sing bawa nggih. Bawa dijembleng.
ning nyuwun sewu sak tiba-tibane tiba loro ya dituthuk loro, tiba telu nggih telu. Oh nggih, pun. Lah nggih ta? Nggih. Monggo. Neno kula wiwiti Mbah, mengke ndak Mbah Sukan. Ya. Neno semanten. Saben dalu. Lho. Mboten napa-napa, bengi iki padha karo dalu kok. Sami nggih, dalu kalih bengi sami. Nyawang Kelip-kelip. Ona Durung, Mbah. Sabar, Mbah, durung dijengleng, Mbah. Kesusu jengleng. Mboten napa-napa. Lho, iki alon mawon. Elisa. Nggih. Iki para rawuh sawan kene do maklum, simbah ki ninggal tanah Jawa 40 taun ki mbok menawa jenglengane kleru ya wis ora masalah. saking remenipun dateng Budaya. Budaya Jawa. Nggih. hobi kula cucal, Pak. Oh, Cucal. wayangan. Oh. Lah kapan nanggap? Ya genceng tese siap-siap kok Nggih, nggih. nggih. Lah nek ten Madura ndak dikurutuki watu, Pak. Wah, sebabnya napa, Mbah? Lah soalnya mriku mboten nate wonten cucal. Oh, nggih mesti doradong. Lho, Kula ning mboten napa-napa lho. nanggap paling nggih 3 tahun malih nanggap malih. Yen memajang Yen memajang mau nganggo namung nganggo janur kuning. tangga. Dung. Derek Bekah. Waduh, boyokipun nggih. Waduh niki nek gapite pokle piye Mas Eno? Alon-alon mawon, Mbah. Mengke mboten sah maten niki ning. Nah, ngaten niku mawon. Sare. Kembang wae wetong gunung Kaget lho Pak Seno, kaget lho niki pun sepuh lho. makin ndak tugel niku. Mengke didukane kalih bocange nak tugel wilahane. Napa nih? Mboten napa-napa. Oh, mboten napa-napa. Sing Sing penting nggih nyambut damel. gamelan niku tugel Andang. pecah nggo nyambut gawe mboten Mboten napa-napa. napa. Nggih. Pacitan sarwi jana Goyangke, Mbah. Yuk. Pragoto, Mas. Lawa. Ngangge mic nek ngendika niku. Ngangge mic nggih mboten ger. biasa mboten gujek mic. Hah? Enggak biasa pegang Oh, mic. gak biasa pegang mic. Nggih dikulinaken sakmenika. Aku ket mau ndelokke nuwun sewu, mestakane Mbah Sukan iki lho. Kaya gunung ketukulan suket. Terus pundi padalang. Mboten napa-napa, Mbah. Mboten napa-napa lah gunung niku ageng kok. Nggih, ya wonten sing cilik barang. Nggih. Napa nggih? Nggih. Wonten sing pun jugruk barang. Tanah Panas udan. Tanah wis Ampun melorot ke Mboten bale. Panas Ampun niku sampun niku waune. Udan panas. panas udan sih. Udan piye? Lah biasanya udan panas sih. Nggih padha mawon jane. Panas udan Panas udan. Udan panas. aling-aling. Aling-aling. Aling-aling cape gunung.
Kira ngisa. Misowa caping gunung. Ya. Sip. Yo sip no. Bisa ikut ke Madura ya? Iya dong. Pripun? Pripun? Jelas. Ke Madura ya katanya. Oh, beres pokoknya. Natyan wadon sarta lanang inomane banyu bene. ya sukses Mbah Sukan luar Ya, biasa. luar biasa. Yai Sawan ning Madura 40 tahun ora lali karo caping gunung nak. Ya ngono ya mak iya. Ning ya ana wong kene asli sing ora apal caping gunung ya akeh. Ngono ya. Iki perlu dinai apresiasi luar biasa Mbah Sukan itu. Berarti panjenengan ning mriko mesti koleksi kaset-kaset Jawa nggih, Mbah. Lah kula nonton panjenengan. Terus teng streaming. Rikala wonten Karangrejek, Nggih. rikala wonten Ciluk Nggih. nonton kula. Nggih. Oh foto riyen, Oh, foto. Pak. Foto riyen, Pak. Foto riyen Foto. iki ten panggung Pak Seno. Wah, foto kali. Ora gedek-gedek. Foto kok gedek-gedek. Nganune blawur mengke. Mengke sirah sampean loro. Mbak biasane mboten dados nek ngoten. Dados ae. Ayo sa, mangga. Dek jaman, yuk. Dek jaman berjuang jar kelingan Yo Melo jarene wis menang keturutan sing yo sinande-nande neng gunung tak jodohi seko Teo aoe teo teo tak delak yo maeso wo ya neno Sekar bisa nyawa gunung desa dadi reca yo dangdut tembak yo
Semangat ya. Nggih mboten Pripun, apa. Mbah? Semangat to, Mbah? Semangat engko ora ketang medun kerokan. Iya, ya wis napas sepuh kok ya. Sare, Mbah, ora usah kesusu-susu. Mung suwe Iki enom. ngagemek, Mbah. Ajeng dosa tahun. Pinten? Nembeh. Dosa tahun. pitung dosa 70 tahun. Wah, Luar biasa. Berarti iki tergolong Mbah Sukan ki piyai sehat lho, Nok. Iya. Alhamdulillah. Nggih, Mbah. Saniki wates-watese umur menungso niku paling pol swidak. Alhamdulillah. Niku tenan, nek sing diparingi umur dawa ngoten niku malah justru alhamdulillah. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Sehat terus nggih, Mbah. Panjang Ning pun yuswa. paringi yuswa panjang kedah kangge ngibadah. Amin. Injil, Sae ya. menika. Mbah. Menika ingkang penting mboten kok diumur panjang lungguh karu-karuan. Nggih, leres umur dawa kok dienggo nyanyah-nyunyah. Nyanyi-nyanyi napa niku? Maksudnya iki tumindake sing ora apik Oh, ngono. nggih. Iki, Ingkang Pak. ingkang pun beton botol niku lho. Sing Napa? kula mboten remen nih. Pripun, Mbah? Ngaler ngidul ngetan ngulon beto botol. Nggih. Mboten kula senengi. Nggih, pokoke di niku yo ngerusak niku. Rusak. Monggo. Syukur bisa Nuwun Mbah Sukan. Bangun pasukan. Sukan. Nggih. Matur suwun Mbah Sukan. Minjang saged pinanggih malih. Ya, ngono ya Mak nggih. Sembah nuwun. Waduh lah yang ngene iki lho Cil ora wel. Matur sembah nuwun nggih Mbah. Panjang yuswa Mbah, murah rezeki nggih Mbah. Nggih, matur suwun. Iya. Wah, luar biasa no. Iya. Ya, Mbah Sukan saka Madura wis diaturake no. Iya, pancen ngono. Ayo sambut meneh. Ya. Gendenan sapa sing kepareng ngarep nyekar? Ha iki sing pamundukan saka Korea mau. Oh iya. Mbak Lian ki sing saka Kebumen no. Ya, nyekar cara Banyumasan. Ayo. Mbak Lian jumeneng monggo. Aja kaya ngono. Enggak aja kaya ngono piye ora. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu Pak Dalang, sugeng dalu Mbak Lian. Kita kutune mau rada telat kenapa sih? Nggih, kula ngajok rasane lah niki. Apa? Ngajok. Ngajok niku kepriye? Gela. Hah? Gela. Gela ngapa gela? Nek teng mriki Gelo. Iya. Nggih. Gela mergane apa sih? Nggih kula pun ngodeh awan mawon pun kula tinggal mudhun dhisit. Nggih. Terus mriki pun dugi kene jenengan niku pun pas jam 6. Terus kok Pun janjian kalih sing ngegong nika. Ajeng nyupiri kula kan. nggih. Malah jebulane kula ditinggal turu teng pinggir dalan kula dewek jan sejam kula pun dandan kaya niki. Tuli goblok timen sing ngegeng ya. Duwe meripat aja diuja kaya kowe. Tuli ngantuk ya diombeni obat mumet. Ngantuk kok diombeni obat mumet. Ngajok banget, Mbok. Ya wis ora apa-apa. Tuli seragame ora pada kaya sinden-sinden. Kan wis nyonge paringi dhuwit nggo tuku seragam. Nggih, dereng dadi Pak Dalang. Ora usah dijahit nah. Lah kepripun? Tuli dikrukup nang ngene bae. Apik lah. Iya, apik-apik ora. Arep nembang apa Mbak Lian? Nggih saka Kebumen kena. Ya bahasane pancen kaya kowe. Iya. Nyun sewu niki nggih bahasane mlekutuk-mlekutuk. Ora apa-apa sing jeneng Kyai Kulon kan ngomong nah nek ora ngapak ora kepenak kaya kowe. Kepenak sing ngapak niki. Kepenak sing ngapak. Urung durung nyoba ya wis kepenak lah. Iya.
Pamundutan saking sinten menika? Mas Caca saking Korea. Mas Caca saking Korea. Kok iso nyuwun yo, Pak? Lah iki di live streaming kono seluruh dunia iso anu jenenge iki request lagu saka Amerika Latin, Amerika Gedrik, ya. Terus saka Brasil, saka Gagal, ya. Lan sak piturute, ya kabeh pokoke Jerman, Terus Paris, Parangtritis. Lah iya. Kabeh iso nyuwun lagu ya. Tuliar nembang apa? Ki pamundutane kembang rawe tapi nek Rika ora seneng kembang rawe ya sing disuwun karo Mas Caca ki cara Banyumasan. Kula ngaturaken apa, Mbak? Sing Kamsahamnida kagem Mas Caca. apa ki? Kamsahamnida. Kamsahamnida ki Nggih, anake cara sapa? nggih kula nggih kesuwun kaya kowe. Oh, bahasan Koreane Kamsahamnida. Nggih. Kamsahamnida. Iya. Kamsa. Kayane nggih ya kaya kowe lah. Ya. Tuli beda kaya Jepang ya. Kalau Jepang arigatou gozaimasu. Daimatu. Kuwi sandal. Lah iya. Merek sandal ki Daimatu. Nek Jepang ki pokoke anggere bahasane ngeden no. Ayo. Oh, nang tanggaku kuwi ya iso basa Jepang. Wong wingi tak undang, "Lek," ngono. "Engko sik." Metu. Bahasa Jepang. Iya, tuli Banyumasan bae ya. Ngagem bawa. Bawane Banyumasan mangke kembang rawe mboten apa-apa, Pak. Apik. Nggih. Apa? Tidak apa-apa. Kagem putra Banyumas menika. Iya, putra Banyumas lenggah ning Korea. Tuli aja apa ya? Aja terus apa ki namanya? Apa ya? Apa ya namanya ya? Aduh angel ya le ngomong ya. Sing kuwi lho. Kepripun? Ya wis lah rasa dibahas lah. Tuli bundel nyonge-nyongi. Bundetan nggih. Iya. Yo, dibawani cara Banyumas. Biyen inyong isih ora semono. cilik. Biyen inyong isih cilik. Iya, terus saiki wis gedhe ya. Nggih, ya kira-kira kayak gini ya. Nggih men gede lah. Ya isih cilik saiki gedine kaya kowe. Nyenengake inyong. Titres nane piyang rama. Ditresnani Biyong Rama. Iya. Rama ki bapak. Rama bapak nggih. Biyung ya simbol. Terus saiki wis ra ana sing ngundang Biyung kabeh mama. Terus nek ana tamu ya tamu. Tamu. Iya. Ngono ya, Ma. Dipun gendong kewer. Sit disit. Kepripun? Apa sih? Tuli ana tembung kewer-kewer barang ki. Apane sing kewer-kewer? Digendong teng mriki niki kewer-kewer. Oh, kaya kowe. Tuli nyonge pikirane wis tekan kanan-kanan sih. Nggih meh pada kali mriki dusun Sawahan. meber nggih. Bleberan. Bleber nggih. Iya. Bleber nggih. Bleberan Pak. Bleber nggih Pak nggih. Napa? Bleberan. Bleberan tulis sing anang-anang ya Pak bleber. Iya, bleber tuli wutah tekan ngendi-endi kaya kowe. Lah nggih muta tekan dindi Ya bleber. pada karo kewer-kewer. Nggih. Tuli kewer-kewer ki. Ya kewer-kewer digendong kan nang kene kewer-kewer. Iya, kaya kowe lah. Mpun tahu gendong dereng jenengan. Sapa? Nggih, jenengan pun tahu gendong dereng. Gendong sapa? Gendong putrane. Ya wis tuli duwe Lah anak. berarti kan kewer-kewer, Mbok. Ya ora. Masa ora kewer-kewer ya? Anake inyong ora kewer-kewer, tuli nggone inyong sing kewer-kewer. Gendong sebelah mriki lho, Pak. Iya. Nggih. Terus Rina wangi dipun
rina wengi dipun kudang. Dijunjung Uduh. lan disawah dijunjung lan diuncalna. masa diuncal Momong anak kok diuncalke. Oh, anakku mbeli. sawang Iya. inyong nangis tulung mboten kewer-kewer Pak masa nangis kewer-kewer Iya, iya. Le nangis nganti kewer-kewer. tulung parikane banyu masan Ya, turi didawana kembang rawe ya Mbak Klian ya. nggih di Monggo. gedruk-gedruk nggih Digedruk nak. nggih Iya. nggih alon-alon nggih kula dereng biasa digedruk Turi nek alon ora gedruk jenenge. lan apa Dinken genjot. Iya. Ya iyalah. dikepripun Lah iyalah. Waduh bayar. lah kan kula nembe winganane sepisan jajal digedruk jebule urung epas Iya. gedruke kula maju mereka mundur Iya. Tuli kudune rika maju ya karena maju terus dadi gedruk ya? ya jadi gedruk mbok kompak Ya. Kalau begitu loh. Nek kaya kowe ya nyonge tak maju lah. Biar bisa digedruk. Iya. Monggo gedruke. mangga Mas Mangga ya. Jiwalang kaji, jiwalang kaji, jiwalang kaji kok peluk. Jiwalang kaji, jiwalang kaji, jiwalang kaji kok peluk. Po ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu. Ikut dang. Susu rendang. mangga dikudang Pak Ya. Minum. Slow dulu, ya. Lek girong piye iki? Haritane wong seneng tunggal sak bale Wiwitane Wiwitane longgah jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong aku tresno kowe